Gareng. Alhamdulillah, nggih. Iki mau mikat manuk, dudu ayun-ayun dudu. Iya. Tahunan lho karo umpake ora apal ya. Iya. Nggih, heeh. Nggih, wilujeng dalu, Budhe. Wilujeng dalu, Nak Bayu. Budhe Yati, wilujeng dalu nggih. Alhamdulillah. Halo. Halo, tes. Nek ora iso. Nek ora iso dingenek. Nggih, nggih. Halo, sampun nah nggih, siap. Nggih. Nggih. Wilujeng dalu, Nak Bayu. Budhe Yati mugi pinaringan sehat, panjang yuswa rejeki lumintu. Amin. Amin. Pun awet momong dhateng para putra wayah seniman nggih Budhe. Amin. Sakniki generasi penerus seniman kok akeh banget. Nggih, leres. Leres. Wiwit dalang nganti wayang wong. Nggih. Kita ketoprak lho Nggih. kok Kuatah sangat, nggih. Mas Dalijo, selamat malam. Nggih, sugeng dalu, selamat malam. Wah, wis jan bareng ngubringos kaya Arya Penangsang saiki, nggih. Biyen Bambangan isih dadi Bambangan, saiki wis elok tenan. Rumiyin Janaka, Nggih. sakniki dados buta. Ah, mboten lho ya. Mik brengose ya Gatotkaca ya jenggureng ngres pateni ngoten lho. Oh, ngaten. Nggih. Selamat malam Mas Gareng. Malam. Waduh jan renyah banget. Wes pokoknya tak giras-giraske iki. Lah ngapa? Ora giras ki iso tenan masuk angin tenan lho aku. Lah kok masuk angin ini perkarane napa? Semarang ki panas bareng tekan kene kena wadem kok ngene iki aku. Nggih. Arep adem ning kene tetep anget ya, Mas. Ya alhamdulillah disorot lampu saka kono gemebyar ki anget. Leres. Nek kudune pemanasan joget ning gandeng sing joget pertama ki seniorku. Nggih. Aku ora wani cawe-cawe. Oh, ngaten. Iya, aku tetep ngenteni turane wae. Leres. Niku jenenge junior sing ngurmati karo seniore nggih ngoten iki. Yo ana grite dhewe-dhewe. Nggih. iki ora mung joget ngentekke. Lah pripun? Aku tau madang rantai ya sing ngentekke Gareng e. Oh nggih ta? Weh, kepiye Niku to? naminipun ngemum Budhe nggih. Kanca-kanca nggih ngoten. Kanca-kanca karawitane mamdo rantek diklumpukke Mas Gareng nggih nelaske. Heeh, terus tekan omah tak pepe dadeke karak sing mangan ya Bayu barang iki. Kok nesu Kuwi apa ta? kuwi jenenge eating season nek cara bahasa Inggris. Eating season ki apa? Eating season ki eating kuwi apa to? Eating Mangan. Season season ki Sisa. Dadi mau makanan sisa. Makanan sisa. Yang paling ora bahasa Inggris keren. Oh iya apa? Weh, lah. Nggih. Sampeyan ngerti bahasa Inggris no? Hah? Eating mau apa? Mangan. Saged nih Nggih. nggih, eating mangan. Ah, Terus nek good night, malam. selamat Selamat malam. malam. I love you. Aku cinta padamu. Wah, iso kabeh. Allah teteh. Weh, good afternoon. Selamat siang. Weh, I don't know. Aku tidak tahu.
Lho, jerene ngerti. Lah iya. Jere ngerti, Lah, kok yang tidak ngerti. tahu. Lah kok takonmu apa? Good evening, Ya kuwi. Selamat malam. Malam. good afternoon. Selamat siang. Nah, I don't know. Aku tidak tahu. Loh, jerene tahu, jere ngerti. Bahasa Inggris ngerti. Aku arep takon polisi kene kok. Lah apa to? Mateni dagelan lanang ki umure pirang taun. Ya aja paten-patenan to. Lah witen wong aku. Niki sing Tidak jenenge tahu. wulan sura niku wulan kanggo mawas diri untuk introspeksi. Nek piyai Jawi ya sok nglakoni tirakat nggih to, Budhe. Sing jenenge wulan sura niku iki arep wayangan menika ora teges hura-hura. Nggih, Ning nggih. para kadang kabeh iki ayo dijak ngungon. Leres. Dijak melek supaya apa? Pinaringan teguh rahayu slamet kalis nir ing sambe. Ora usah melek aku bedina kepethuk teguh. Lho ku lho menong ku lho teguh. Ora kok perkara teguh menungso ki ora, tegese teguh atine ngono lho, Mas. Atine iki jejeg, atine kuat, mergo dilambari tirakat ngono. Kudu sering tirakat. Wong Jawa mbiyen wis ngendikake simbah-simbah mbiyen. Mangasah mingising budi, ha memasuh memalaning bumi, Lah iya. ha memayu hayu ning Lah bawana. ya kene ngerti. Ya dina iki. Kene yo ngerti. Kuwi artine apa? Embuh. Wong aku yo krungu lagi pisan iki. Aku saking-sakinge iki lho. Mergo aku ku lak wis suwe ora tau ning tlatah ngayut Jakarta. Nggih. Wis budal iki tak gasiki lewat jalan tol. Jalan tol. Jalan tol. Jane iso maca apa ora dodoan? Tulisane apa? TOL. Diwaca Tol. tol, wong TOL kok tol. Oh iya, Dek. Ya Oh tol. iya. Oh nggih. Mergo ki ana singkatane. Singkatane apa? TOL, T Nggih. iki ya iki sing diarani iki. Apa-apa? Lho, kowe kudu ngerti tanpa hambatan. Niku T-ne. T. Terus O. Ora kena nggo Car Free Day. Mudar kowe ning ngono Car Free Day. Lah iya ngono wong dalan cepat. Terus L. Larang saiki. Kok larang piye ta? Mundak. Aku kene Yogya iki, aku terus bareng ngerti larang ora metu tol Sura, aku metune pintu tol kutha entuk pitu kuwi. Salatiga. Lah ya salah 3 ki entuk pitu. Tau sekolah apa ora to kowe iki? Salatiga kok diarekne entuk 7. Lah weteno aku mampir arep tuku. Aku lak arep budal telepon bakule sate cempe blotongan Salatiga. Oh neng kono. Aku jam kira-kira jam 8 esuk telepon, "Pak, aku tuku sate cempe 10 tusuk." Tekan kono kuwi tak pangan alot. Loh, cempe kok alot iki piye? Lho maune cempe Mas, bareng kowe teko wis dadi wedhus. Lah perjalanan iki pirang Lah, tahun Mbok, suwe men. wong pirang jam wis cempe dadi wedhus e. Mulane Yo yo nganti kok intrah-intrah. Lah, mau liwat ning jalan tol kuwi mau. Heeh. Kowe bingung. Bingung. Bingung nek aku tak kandhani. Ngapa? Aku ki bar saka Jogja acara apa? TMI. TNI. Ya ta? Nah, kuwi. Aku tekan kene jam 12. Aku mumpeng goleki. Aku sing tak goleki ki rak apa kuwi sepanduke Nak Bayu. Nggih. Kok ora ono. Nak Bayu ki sidone ngendi ki kok ora ono. Aku ora ngono ya ta? Nggih. Telepon. Lah kok ora ono. Lah iki ono sing apa spanduk kuwi tulisane Bapak Surya Paloh, Bapak Aan Mustofa lha iki. Saat Mustafa. Lah ya iki apa dalange Pak Surya Paloh? Aku ya ngono to. Bingung aku. Lah terus Aku mubeng ping 3. goleki gambare Bayu ora ketemu. Ora ketemu ning bareng wis ngkari dhewe ketemu. Heeh. Cilik dawa ngono lho spanduke. Ya ta, dilelah ketutupan kuwi spanduk gedhe kuwi panjenengane Bapak Surya Paloh kuwi. Ha kena angin blek ngono. Walah tak goleki le kowe ning kene to aku ngono. Bingung tenan kowe. Kecepit. Kuwi sepanduke gede banget. Lah sing kagungan kersa ki ya Pak Surya Paloh. Nggih, ingkang memprakarsai Gus Yahya menika dipun senggalaken kalian menika Bapak Saan Mustofa selaku Wakil Ketua DPR RI Partai Nasdem, Budhe. Iki jane perlune apa tadi? Hah? Perlu Niki perlune tirakatan
tasakuran sedekah laut Mas Gareng. Malam satu suro. Nggih, mapak malam satu suro. Iki padha-padha sing dibahas ki sedekah laut kuwi apa to? Sedekah laut ya unjuk syukure para nelayan lan sing kepareng apa kuwi golek penggautan saka segara niku. Alah, Sing duwe panguwasa ning laut kidul kuwi Kanjeng Ibu Ratu Kidul sekali jagat ngono lho. terus Caos pisungsung ngono lho. wis kakean argumentasi tidak Lho. tepat sasaran. Lah kok apa? Sedekah laut ki ana tegese. Apakah arti sedekah laut? Sebagai rasa syukur karena telah diberi rezeki berupa lautan yang potensi. Nah, kuwi. Dengan harapan tahun depan rezekinya akan meningkat. Nggih. Oh. Terus Kah kuwi saka tembung berkah barokah rezeki yang didapat. Ewadene laut nggih. LUATL luasnya lebih luas daripada daratan. Niku L. Terus A. Asin rasanya air. Oh iya. Terus U. Untuk hidup hewan yang namanya ikan. Terus terakhir T. Tempat nelayan mencari nafkah. Leres. Di laut. Nggih, heeh. Aku ki ambak-ambak dudu anake nelayan aku ngerti jenis-jenis iwak-iwak. Iwak-iwak laut. Kok ngerti? Lho. Nek kaya Mas Dalijo kuwi iwak apa Mas Gareng? Cara aku iwak apa nek aku? Nek laut. Kowe iki iwak kerang-kerong. Apa kowe? Iwak kerang-kerong ku iwake enak ning wujude gilani. Iwak enak. Iwak kerang-kerong. Nggih. Heeh, niku Mas Dalijo. Oh. Saiki nek Budayati. Aku sing apik lek. Iki sing diarani kacangan, Mas. Kacangane sing Cara piye? kacangan ki iwake kempling. Nggih. Rine ketok. Ning sing digoleki mergo enak yen digoreng kemripik nggo lawuh. Oh, Mergo kacang. rine ketok. Yen aku ki jenis kakap. Oh, nggih. Heeh. Sing jenenge kakap. Nggih. Sing jenenge kakap kuwi iwake gedhe. Dadi iwake Boten, gedhe. niku sing dikarepe niku iblis kelas kakap. Oh, senengane do maido kowe tak takoni jenise iwak ayo. Sing jenenge kelas kakap kuwi mesti wis berlian. Cara dene koruptor kelas kakap, ngono kuwi. Lah wong aku ki akeh ora tekan kok belian. Kowe iki ayo tak takoni. Apa? Iwak laut sing ora tau ning ngarep ki apa? Iwak laut sing ora tau ning ngarep. Kuwi mungkin kene karo nggonku jenenge padha. Apa? Ora enek. Iwak mesti bareng. Ana iwak sing ora tau ning ngarep. Apa iwak sing ora tau ning ngarep? Kiper. Kiper ki apa? Kiper ki iwake gepeng ngene lho. Terus tutul-tutul ki jenenge kiper. Oke kene iki ana kewan kene iki ana sing kewan kelaran ana. Ora enek kewan kok kelaran. Ana. Apa? Kepiting. Oh iya. Kowe urung kecekel wis ya. Ayo wis loro sih. Oh, kene iki kewan sing gane keplek ya ana kok. Apa? 9 kiu. 9 kok 9. Ana kene iki kewan laut Apa? sing ora tau maju. Apa? Undur-undur. Payek undur-undur iki penak cemeplus. Lho kuwi gateli. Ora iso nggo tombo lara gula. Oh iya. Sing tak takoke iwak sing tipis kuwi mau lho. Apa? Oh, aku Kacangan, Kacangan. Nggih. Oh, nek ngono iki termasuk kacangan nak Bayu iki. Lah pripun? Iki iwak sing paling tipis ya. Oh nggih, nggih. Kacangan. Iki kondange iki jane gareng saka Semarang. Leres. Kuwi sugih. Nggih. Kaji ya ta. Nggih, nggih. Putrane loro dokter kabeh. Leres. Lah kok bapakne stunting kaya ngene. Aku kurang gizi ya. Kira do ngerti. Awakku cilik tipis kene iki tandane aku wong lanang sing meringankan beban istri yo iki. Oh iya ngono ya Mas, dadi ora ngebot-boti ya Mas. Oh. Nggih, tur anu Budhe. Nek awake cilik ngoten niku sing junjung enteng. Nggih. Oh. Omonganmu balenono pisan, Gas. Piye to? Salahku ya apa? Kok aku dijunjung ki arep apa diangkat? Meringankan beban istri. Ning ora dijunjung ki arep diangkatke.
Ora kuwi kleru tampa panjenengan kleru tampa ya. Beban rumah tangga maksudnya. Masa aku dijunjung. Ana bapake, ana anake. Nggih. Ora kok dijunjung. Ora sak dijunjung, sesuk kowe dipe wae. Apik lho. Apik lho. Ora disampirke, Aku disampirke ngerti wae. ngene. Wah, wis Ngapa? ora melu bayu aku. Lah ngapa nek ora melu ya wis. Bengi iki dalange Dora payu, sing payu kowe. Ya ora to. Lho, wong iki bengi iki akeh lho wayangan rumah samu. Mas Dalijo. Iya. Mas Dalijo piran ajeng ndongake napa? Untuk acara sedekah laut niki Mas Dalijo. Nggih, untuk acara sedekah laut mugi-mugi kanthi merti samudra wonten ing dalu menika. Nggih. Kadang nelayan kados ingkang pun ngendikaken Mas Gareng, sempulur sing dadi rezekine, Amin. pangulir Amin. budine tambah makmur. Amin. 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 Ning yo hebat lho piyai-piyai nelayan kuwi. Pripun? Hebate pripun, Mas? Weh, teng mriki niki guyub rukun. Leres. Wiwit saking pantai Parangtritis ngantos pantai baru, pantai lho. Niki kados dene tempat wisata di Yogyakarta. Tempat wisata. Identitas wisata di Yogyakarta. Tempat wisata Yogyakarta. Iya, 4 kabupaten, 1 kota madya. Luar biasa. Nah, itu ada ciri khasnya. Oh, apa Mas? Ciri khasnya napa Mas Dalijo? Namine tempat wisata itu ngarepe P mesti. Oh, ngoten nggih. Nggih. Mas buktine buktine apa ning ngarepe P? Ana Kabupaten Sleman, Gunung Kidul, Bantul, Kulon Progo, Kota Madya. Nggih. Kota Jogja. Apa wae Mas? P. Sleman. Apa kuwi? Kuwi P yone. Nonton Puncak Merapi. Oh, nggih. Puncak Merapi ning Sleman terus. Gunung Kidul. Nggih. Ya P. Apa kuwi? Pindul. Oh, Gua Pindul. Gua Pindul. Leres. Nah, mriki Bantul. Bantul. P. Apa? Parangtritis, Parangkusumo, Parangdok. Ngarepe P. Terus sampean nek sering rono ning Pandan Sigegek. Nah, Aku ora tau gegek kok. Piye to? Kuwi jeneng kok. Kuwi Pandan Sigegek. Yo, si Gek. Dudu begek. Wis beda. Wis beda. Nggih, niku Aku yang P. Heeh, terus. Kulon Progo. Nggih. P enggak. Napa? Pantai Glagah. Oh, nggih, Pantai Glagah. Aku ngerti. Kota Madya Jogja. Kota Madya. Kota Jogja. Apa? Iya P. Apa kuwi? Pasar Kembang. Oh, HP niku. Itu tempat Oh, niku rekreasi niku. olahraga dan jajan Pujasera. Apal nak Bayu? Nggih, Bu. kok apal nggih, Bude? Apal wong iki artene. Oh, iya. Nek sampean ajeng rono teng gang nika kula. Oh, alah nggih. Karo supportan ya. Ada kamar. Iya. Iya. Lho, jenengan sing kelihatan tok kene. Jenengan ampun anu lho, ampun Apa? ngece piyai ngrika lho. Ora kok ngece-ngece Teng Pasar Kembang niku piyayine grabyak semanak. Oh, nggih. Sing nganggep wong nakal kuwi kleru. Oh, ngoten nggih. Luput. Oh, malah piyaine grapyak Nggih, nggih. panjenengan kula dereken. Nggih. Mlebet gang nika mesti do ditawani. Monggo, Mas. Kok namung mlampahke mawon. Wo grabyak semanak. Wih, Mas Gareng. Ora sang ngapusi wong aku ki urip ning Yogya ya tau. Heeh. Kono ki nggone wong dodol ora nggawa dagangan. Ya enak ning ora dipajang ning estalase. Ya kuwi ora dipajang. Lah sampean nek rono kene pojok sisih kulon lor kuwi gawat. Apa? Nggone wingit, ora saben wong wani lho, Mas. Lah pripun? Ana gendruwone, ana memedi, ana kuntilanak. Tenane. Weh jam 2:30 bengi. Apa? Aku mlebu gang ngono. Dilane pojok lor. Ora enek rupa, anane swara. Apa? Ora enek rupane. Wah, kuwi kejadian gaib Weh, ngoten. gaib. Oh. Ora ana rupane. Ora enek rupane. Ana Ming swara. apa? Ana gendruwone. Gendruwone ngene. Anu muline piye muline? Oh, nganggo swara. Oh no. Wis, rumah saku kok bablas ae. Wah, sak nggo jurang kok gelismen. Aku agak kepethuk wong iki rusak meneh aku wis.
Wanger jak jegur jurang kok gelis men kok ya. Aku suwe ra peno dali joy tertib lho, aku peno dali joy. Oh, wiwit tahun 2000-an. Nggih. 2000-an dolan mriki. Nggih. Kula kali Mas Bagio niku lak limbuk cangik Buyati pesek. Leres, nggih, nggih. Nah, esuke gempa lek gara-gara sampean dolan rene ya. Ya ora, kok aku penyebabe. Iki parangku semua dadi sangari mergo ono Mas Bagio rene. Kowe ngerti, maine ning RRI kae ya. Heeh. Gempa bumi iki pemainnya metu kabeh ning pinggir dalan iki sik dadal wayang kae. Oh, pas geger. Oh, gempa kok. Kuwi Lah yo 2006 to. 2006. Lah niku padha niku. Kula rak wis nang Yojo arep nderekke bapak ngasta ning UNY to niku. Nah, niku kula nggih nderekke Ah, jane. niku ya pas gempa 2006 niku. Ah, batal. Wah, diaturi ya wis. Cukup Dek. Pripun? Aja dikandhake nggon gempa aku keloro-loro yakin. Apa? Lah enten apa to? Apa? Loh, Perkara jenengan- gempa. Apa? Jenengan pemimpin lho pada saat itu pemimpin lho jenengan. Iya, kowe aku tahu. pimpro lho. Ning pas bengi kuwi aku rak lunga karo dalange Oh iya, Joko Edan. ora nunggoni iki. Ning Lan. Oh, Gunung ora Pati. nunggoni. Lah, Heeh. Aku teko kan 5:30 ning omah. Heeh. Kisirku arep ganti. Baju. Ganti baju no. Oh, tak kira ganti muka. Ora nganggo Ben piyama. bangir. Yo ngenyek. Ngenyek niku. Yakin, Mbak? Karo piye sepuh kok kaya ngono iki lho. Ora apa-apa. Aku ganti Mboten. piyama. Nggih, ngono nggih, to. nggih. Terus kari nganggo celana sing ngisor iki tenan. Nggih. Celana panjang kuwi lho. Leres, Wah, nggih. Kok ngerti uyuk. Bojoku, "Nduk, lindu nduk mlayu aku." Nggih. Wes, lah aku wis arep pados iki mau. Nggih. Aku cul-culke ning kono. Ha, nggawa anduk cilik. Nggih. Anduk cilik. Tak gawa rene aku mlayu ning ngarepan. Adus monggo adus. Ayo kemau tak copot. Hmm. Terus aku ning ngarep rumah makan aku mlayu nggawa anduk ngono. Anduk cilik nih wong. Ayo wis Terus? aku terus aduh selamat kukuh bako nek cara dhisik. Nggih, Ya, sepuluh Nggih, bako. kukuh bako, kukuh bako. Nggih. Wis ning ngarepan kono wis do lah do. Ana sing boncengke njur metu getihe ngono. Wah. Nggih. Aku mingine iki tok karo putu-putuku. Lah kok putuku ngelokke. Mbah, kuwi. Apa? Kuwi. Aja bingung kowe. Kuwi apa? Kuwi lho, Mbah. Aku astagfirullahaladzim. Terus tak kebuk. Tak ero aku kathok. Apa sadus e niku wong. Tujune kok ora ana pitik golek perlindungan. Nek pite ra apa nek kodhok misale ya. Kodhok bleng ngono lek ya wis ora ana awur-awure to kuwi. Niku padha kali sing kula alami. Panjenengan apa? Lho, pas gempa saking Parangkusumo. Nggih. Wah, kula nggih pas adus. Heeh. Wah, terus uruk. Lak griya kula ler. Nggih. Wah, kira-kira Merapi apa ya iki jebule gempan. Wes langsung geger jaba lawang tak tendang. Der. Nggih. Langsung kula nyandak motor kula RE King. Nggih. Langsung kula tokke teng mriku pun geger. Tsunami banyune wis tekan pojok beteng. Nggih. Wah, motor langsung tak slah. Wer. Nggih. Sing penting ngalor. Ah, Ngalor kira-kira ya seprapat jam ngono lah kok wis srengenge metu. Slemet. Lho aku ki wis nganggo helm. Kok isih ana slemet. Lho, bol helmku dobel. Dhuwur. Lho iki kok ya nganggo helm aku ya. Nggih. Wah, ternyata kabar bohong enggak ada tsunami. Nggih. Akhirnya piye kula kudu iso bali. Nggih. Terus lah kula lak numpaki motor King. Nggih. Nah, piye Monggo carane? lali ora aku kathok. Ora nganggo kathok. Nggih. Tutup tangkine kula buka. Nggih. Sek. Tutup tangki kula guang. Kula nek lungguh rada maju. Mas. Nggih. Plek ngeten iki. Nggih. Lah pas masuk dia. Heeh. Ayem misal. Ayem wis ora ketok. Nggih. Kula kali rada mengurep. Heeh. Bali ngidul. Ngidul nggih. Wah, tekan omah. Hasilnya pripun, Mas? Ora iso dicopot, Mas. Oh, mlembung kok. Lah kena bensin. Kena bensin ayo. Yen ngono ora iso dicopot to. Ora iso. Gonen sak tangkine. Wah, kuwi wis Malah apik kuwi. Wah, lelakon akeh tenan. Nggih. Ya jenenge lelakon adile dilakoni kok nggih. Nggih. Nek Bang, apa Mas? bengi iki aja ya sudah yang sudah lalu. Nggih, berlalu. nggih. Sing penting kita tetap kembali mendoakan masyarakat sini semoga nggih mugi-mugi kali sing rubeda kudu rencana saha lara Nggih. liwah kathah rezekinipun. Amin. Sumulur selamat sehat sedayanipun. Amin. Karepe diparingi wilujeng
ngaturke lagu yang bernamaskan agama Islam. Nggih. Kula nyuwun pepeling. Maka kula nyuwun tulung sing bawa Mas Gareng kaya ngapa suarane. Nggih, ayo. Ayo Mas Gareng panjenengan sing Sik iki ana berita. Sik wah ora ketok Mas. apa Iki berita. berita seripah. Oh nggih, cebi. Tapi mirsani kok. Dicaske nganu, Pak Mas Bayu. Ndi coba. Nggih. Caske Sekedap Mas Bayu kae lho. niki wonten berita panggilan kepada Mbah Kaum Pardi, alamat Kayuan Triwidadi Pajangan, diharap untuk segera pulang karena ada keluarga yang meninggal dunia. Begitu ya. Innalillahi. Sekali lagi kepada Mbah Kaum Pardi, alamat Kayuan Triwidadi Pajangan, dimohon untuk segera pulang terlebih dahulu. Terima kasih. Matur sembah nuwun mugi ndadosaken kawigatosan. Nggih. Mugi-mugi almarhum husnul khotimah. Amin. Amin. Nggih, aku didhawuhi apa, Mas? Bawa pepeling Mas Gareng. Oke. Ayo, dipun aturaken bawa dandang gula pepeling lagu yang bernamaskan agama Islam. Oke. Kersanipun sami wilujeng sedayanipun. Nggih. Ya Mas. Wasitoti saking Prowinasis lagi iki lho nembang kok selfie niki Apik. ngeling ngono wong urip ing donya Ya. Babasan mung mampir ngombe Suaramu apik, turut tusuk. turut tusuki tekek kok ya Tegese suarane niku turut ngaten lho, urut larase kepenak. Larase penak. turut tusuk Ana ya ora lemu-lemu. Heeh. Nesu terus. Nonano. nolano Ya cakepane no. salat kang limang waktu Wah, apik suarane jan. kudu tansah Nonane. dipun lampahi Terus iku cagak agama pakartikan luhur nano. adoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya kira Nggih. Sing nutuki tak aku wae kok. aku dalang nyiksa Nyiksa piye to? kok enak tuk tok lah kene sing nyuara lho ketek napas Ora ana wong suarane apik. Lah wong nggih ngenteni semeleh to nggih Budhe. Jenenge tembange ning selehe. ya nyalake piye wong mbok canting terus Soale suarane sampean ki apik, Mas. apik wong bar dicet tok Aja nganti rampung. Kaya WC di. Aja nganti rampung. apa to kok ingo-ingo Malah kaya wit. Ngene lho. Wih, iki wit iki. Lah apa Mas? Nah niki ranting-rantingnya. Heeh. Iki pira? 1 2 3 4 5 ranting iki pira? rantai 5 Salah. apa 6. 6 di Lagi dahane rambut hitung. oh dah Iki berarti pira? 6 Salah. Apa? 7. oh 7 Heeh, lagi wite rambut hitung. oh 7 Pira kabeh? 7 Salah. Lah kuwi wae, 8. Wae rambut hitung. wae dipangan codot apa muring. aku ora nembang ora apa-apa Yo diaturke menika pepeling dipun garap langgam rumiyin. Sapa buka celuk, Mak? Mbak Fahmi, monggo. Yo. Yo Mbak Fahmi, monggo. Yuk. yen wancine mansati eleke wos wancine padha nindakake aten wos ngamanjen
wong luhur lan plan hey yo Kirana seger. Nggih. Monggo pur sedaya. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken menika pepiling Mas Gareng. Leres Mas. Wonten wulan sura menika kathah sanget kejadian-kejadian yang bisa menjadi tolok ukur Mas Gareng Budi. Betul. Kadosta pertobatan Nabi Adam alaihissalam. Terus kapal Nabi Nuh berlabuh. Nabi Ibrahim selamat dari siksa Raja Namrud. Nabi Yusuf bebas dari penjara. Gitu. Nabi Yunus keluar dari perut ikan paus. Nabi Ayub sembuh dari penyakit. Tuwin Nabi Musa selamat dari Fir'aun. Niku dumadi ing wulan sura. Yen aku cekak aos li menerjemahkan sura. Apakah arti dari sura? S-U-R-A. S-U-R-A-S. Supaya U urip, R rada, A ayem, digedhekake prihatine, dikandelake panembahe lan aja lali marang sedekah. Leres. Nggih, heeh. Kowe kok pinter ta nek ngonceki, Les? Walah bojoku tak onceki dadi anak loro kok. Apakah arti nama Dalijo? Ayo, tak kali. Dalijo ki dal kuwi daleme ngayugja. Oh, nggih. Terus Li nggih. Ayo, apa? lipat kepinterane. Limpat. Nggih. Limpat. Heeh. Terus jo Jo disepelekke nadyan elek dheweke iki tetep elek. Kok nadyan elek kok ya. Loh, wong ki ora ana sing sampurna. Nggih, heeh. Aku ki wong apik. Sing sampurna kuwi ya mung rokok. Kuwi rak merek. Kuwi Mas Dalijo wis. Saniki Bude Yati. Ayo. Yati. Kowe ngonekke elek, ngonceki elek. Oh. Bali tanparan kowe le. Ayo. Ora usah aku kok mulai liwat ngarepe omahe. Wong iki uga diterjemahke wis ngancam. Nek ora gelem metu ngarepe daleme Bude, nek balik ning Semarang nglangi. Lho ya. Jegur segara nglangi engko ora wis tekan anu Semarang. Ngubengi Pulau Jawa. Yati. Su. Oh, jarepe Suyati. Sugih ngelmu.
sing Nggih. bisa ditiru. Heeh. Ya ini. Nggih. Ya ini orangnya yang wajib kita tiru. Leres. Ti. Terus Ti? Titi mongso iki dadi panutane seniman sing luwih enom. Weh. Suya. Terima kasih. Suya. Ya, pancen pinter. Neng kok sik ijin meneh. Niki nggo PR panjenengan. Asmane beliau Wakil Ketua DPR RI Nasdem Bapak Saan Mustofa. Wis, ayo. Nek iso ya slamet uripe. Sapa? Bapak Saan Mustofa. Ayo. Saan Mustofa. Nggih. Saat ini menjadi anggota DPR RI. Ya. Wakil Ketua betul. Ya. Nggih. Ya. Iya ya. Ya, dilem to wong bener kok. Terus? Anti An. Saan to. Nggih. Bener. Nggih. Anti singkatan atas nama Partai Nasdem. Ya. Ya, bener. Ya, Ra. Ya, heeh. Terus? Terus siji Mus, apa? mus. Mus. Musyawarah mufakat dadi paugerane beliau. Nggih. Heeh. Tuh. Terus? Tuh. Tobat. Tobat piye maksudnya piye? Tobat Apa kok ora genah kuwi to? Tobat piye? Tobat kuwi dilakukan beliau setiap hari karena beliau merasa tidak orang yang sempurna, pasti ada kesalahannya. Makanya Oh, bertobat. nggih. Harus bertobat. Mawas diri, Nah. nggih. Pak. Terus, Pak. Familiar. Jadi Oh, weruh nggih. karo dhewe iki kok sedulur, dadi kok dhewe iki mesti diparingi. Ngalah ya. Lah ya genah wong ditimbali kok ya Kuwi Ya ya kudu kuwi bersyukur. apa kira-kira. Ya. Wah, Saiki kene iki jenenge nggone kene. Parangkusumo. Ayo. Ayo jlentrehno. dawa men to. Ya ora kok. Kuwi ana artine Parangkusumo. Parangkusumo. Kuwi Nah. nek disingkati. Ya. Pak, pada saat ini ada acara sedekah laut menyambut 1 Muharram dan 1 Suro. Nggih, ya. Terus Rangkaian acara telah dimulai dari siang tadi sampai saat ini. leres. Terus Ku ku kumpulnya dana untuk menggelar pagelaran wayang kulit. nggih. Terus Sudah dipilih dalam yang kondang dari Surakarta Ki Bayu Aji. terakhir Mongso iki ya disuguh gareng saka Semarang. Nasibmu aku ora ngerti. Budayati karo Mas Dali sore dilebokke piye to? Mangsamu. Mau suwe aku kok. Sampeyan ning Yogya ra kula nuwun, ora iso bali lho. Yo. Gareng Semarang. Buyati. Daliman. Dalijo, Daliman. Oh, Dalijo. Ora amit-amit karo wong kene, ora iso bali kowe. Aja to. Panjamanmu arep nyantet wong. Ora abanmu arep tak gembosi. Aja wong aku numpak mobil nunut tok. Ampun Mas Dalijo, ampun. Ada Pak Supardi. Iku Kowe tak kandhake Mbah Bardi. Mbah Bardi. jiran mesake. Ampun sia-sia kali Mas Garek. Ogo-ogo sing iso ngomong ya mung karek kuwi Mas Dalijo nggih. Lho, wau ogo-ogo sing ajeng ki. Apa diobong? Apa diobong Mas Gareng wau? Sing iso ngomong kantun niku wis. Mulane aku mau ndelik ning kono iki wedi digotong kono. Kok dikira ogo-ogoe kari siji. Aku sing paling tak senengi sing nganggo anu das apa singlet mau lho. Ogo-ogo nganggo singlet. Ono sing wedok buri dhewe mau. Oh nganggo singlet. Ngerti nonton aku. Kono wae oket kaya. Ya wong yangmu dhewe ngono. Kula kancaku jer glibet ae. Wong anggere wayangane kene iki aja goleki kanca krawitan ku ilang kabeh angel budhe wis ta. Wis. Dadak dodoki ayo. Ora apa-apa wong iki malam suro ya. Oh nggih. Arep Mbah Pusaka. Budhe, mbok anu nyuwun berkahipun. Mbok keten ketan anu monggo. Kula nyuwun budhe nyekar menapa nderek. Karo jalan ku Mas Dalijo ya rol. Ha iya nggih. Aku ngeroli jadilan. Budhe kula aturi nyekar rumiyin budhe. Monggo. Suaraku ki wis ora apik-apike nek nyuarani. Oh, nggih anu Mas Dalijo, apa yo kuwi? Nyekar ayo. Kula tak nyuwun swanten Mas Dalijo. Bawa dandang gula nyidam sari Mas Dalijo. Mangga panjenengan yo gandrung rol putri Budhe Yati. Merem ya le ya. Merem. Dulur kula nang ki sing ora ana sing berubah gantenge tetep
mung tambah brengos karo wetenge gedhe tok. Mas Gareng men ora kesepian. Ah, Mas Dalijo rak duet kali Bude to. Alah. Sampeyan tak goleki jodoh. amin. Iya. Ndi. Nduk Eka kene nyedaki Mas Gareng ini. Mbak Eka prihatin ningsih. Monggo, ayo mentaram turun. Oh ya. Ahoe. Ahoe. Mas Dalijo karo Budiyanti, Mas Gareng karo Mbak Eka wis. Aku entuk jenis iwak meneh iki. Iwak apa? Bluntak. Bluntak. Iki nek iwak bluntak to. Heeh. Iki nang kene iki ya ana. Apa? Wujude karo jenenge padha. Apa ki? Uget-uget. So iki Iki Eka uget-uget. Ah ning anu niku pentingane ora iso mati Mas Dalijo. Ha iki to. Eka ora iso mati gitu. Arep mati yo jek uget-uget. isane mung Sik dicilike tok. uget-uget. Sing mati malah gareng ya, Reng. Oh, ya ngono. Ya. Aku ki lho, Bayu yo ya open-opene ya. Ngapa to Mas? Sindian lho kae jembagar-jembagar. Lah iki sak jangkar tok iki. Ngenyek. Sinden kok sak jangkar yo. Malah ngirit bahan. Arep Nggih. uget-uget ning suarane apik lho, tenan. Lah, aku marai- kagum tenan lho. Aku kok gathuk iki. Nggih no. Mas Dalijo kali Budayati jenengan karo anu Eka. Nggo Mas Dalijo diaturke sik Mas Dalijo.